Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Laga Pascoplong. Halo pemirsa. Jam 3 lebih. Alarmnya kita gawe jam 3:04 kowe. Kan nek wong tangi turu kan iso langsung del ndang tangi kan gak iso pemirsa. Cuma memang sambel iki sambel tuku ndek sore tanget nih. Yo, kira rambutku kena tipak sabun muka lali. Susu dhisik tapi tenang kok misalnya pakai jadi jering meripati tetep gak lari ngombe banyu. Masalahnya nih wong sahur iki gak iso seger entek karena memang kebiasaan esuk iki esuk ngruput iki gak biasa mangan apa nek kon harus kita dituntut jam 3 harus kudu mangan kan apa misalnya kita nggak namanya jengkong jadi glingseng nih sama di tempe. Bismillahirrahmanirrahim. Nyampe sebenarnya kok belum tahu sambil letak jadi aku tuh jangan karo iki antara 15.000 13.000 bisa tak buka sampai sahur. Dari mulai ngelinggo sampai tekan wangkot kebakul kabeh. Jadi gak wedi nek gak iso buka bisa. Nyamuk ya. Iki masih disipiin liwat yo nek pas sahur yo gantian no ibu saya. Cuma aku kamar sarapan. Terus itu sama dia pedes.
pedes. Wah, nyamuk ya. Karena yang sore krimis bisa. Menurut bayar HP, bang bulat, bang masak, bang bulat jangan lupa itu mesti krimis ya ini. Berapa hari terakhir? Apa emak pinggir sawah ibu bisa. Nyamuk cilik tapi apike gak akeh nyamuk di bini kan ini jam 9 aku semalam muncul. HP ku error dewi. Apa tuh? Tak eling-elingi makan dulu. Susuku kok susu sasetanku ketak aku perasaan lagi kalong sithik tak golek jeblok misal di gara tikus. Kan aku tuku sak renteng aku sing aku nek tuku sasetan kan gampang sak takeran ngono misal. Aku seneng sih buket-buket. Nah, ini. Oh, mainannya berantakan urungnya. Kipasnya wayang ngresiki. Kipasnya wayang ngresiki pemirsa. Kamar kedua iki nek ana keluarga sing adoh nginep iso turun nang kono tapi tak surat terus kok pemirsa. Soalnya aja sampai suwung. Apa ya sing tak ya? Sing tak ke pemirsa yo tak tutup dulu kontennya ya pemangan gedang jamuku lali nganti sakake. Pemirsa yo tak tutup dulu kontennya ya iki mang kontennya yo sahur setengah Pak karena memang aku ki ngene ora perkara pilek, perkara bermangan sambel pedes rambung.
Oke pemirsa ya, terima kasih nonton kontenku. Selamat menjalankan sahur bagi yang menjalankan. Ya, semoga puasa tahun ini, lebaran tahun ini bermakna. Mbok iki Mas Santo ngrasa apan? Hamin 5 apa? Takoke wong nggih mboten ngertos, biasane tahun wingi iki Hamin 3 apa Hamin 2 kae. Heeh. Wis mundur. Yo gak ngerti. Pokoke penting dungane lancar ngono ae. Yo ono sing pernah takok ya tak takok kandhane bojoku iki sopir ekspedisi nang Surabaya. Ya ono sing mungkin pemirsa anyar sing takok. Rezekine nang kono ya wis penting foto ndonganane ya pemirsa. Terima kasih nonton Pak ojo lali. Like, comment, subscribe program Mas Gopem. Terima kasih. Nek ono inspirasi ngake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.